ngilangi wong meh. Ya bulan. Asik le rambutku mbok mbok pangan dhewe. Ndokmu kuwi. Kuwi depak anu ta. Gak jarang nandure ngkot we, nandure litium ta, pote. Wegah. Iso pot dijol menungso. Aku njek tau nggak kerajinan apa botol iku kan ning pawon ana botol gede-gede to. Aku kuwi di blek-blek terus dicantol ngene lho. Putu-putu sampean kok gawe. Nah, blekrek. Lho kuwi kaya pot, watu pot ngono tak gawe, ngono di blekrek. Blekrek piye? Ya di blekrek di garis karbon pan ngono kae gak cukup nganu. Ngono wis. Kuwi apa kuwi gendule kuwi dijole kaosmu wis. Jole kaosmu, jole kaosmu. Lek kaosmu rego pira kuwi? Kae kuwi. Di wong. Ya. Apa ne? Se. Lah pene dhe ta? Parani ngaleh. Kalau tadi kala? Antem wis. Walalalalatuk. Malah ngilah. Tak melakukan ini tak, pelakon ini tak. Bu fashion show ini. Kalau kebo. Kalau gula kebo neng bonang. Aku mbok bacok. Sing ngom bacok kowe, aduyan aku iwakmu. Iwakmu. Iwakmu anu apa? Alot. Alot. Mlakumu kuwe men ta? Medal ta. Sampe wong mrep ora ngomong iki ya. Piye? Kebo apa ngene iki jenenge? Yo kebo ya ora duwe, kok kebak kowe. Seneng gak buang kono lho. Ket mau ngomong, gak emang. Bek, itu ngurus lah. Kita buah cong, bacot. Wih rasa ditetel ini pot-pot kuih. Tetel ini makmu, di jelok botol kan. Makku kuih, nyapa kue. Bokongmu sak umbruk ta. Ta. Rokokan siapa bi? Rokokan lo? Enak rokokan. Orang yang cangkem darah ireng. Di cangkemmu lo ireng san. Entah sepatu kau nanti, nyolong nanti. Jalan nih bapak. Meninggalane bapak ajaran nyolong. Sing gak waras aku pokoke. Ngumpulne rasa antu jalalah, kowe ngangkleng ngene ngomah kapan. Ngangkleng. Kuwi uang rekam masane iso antu dhuwit ngono kuwi. Yo ora iso to, nyapo to. Ora iso ta. Mikir awakmu mikir kota. Eh. Timbamu lho. Gelem, tapi kok kon duwe kok nek jali pop. Ya aku ya ra iso mumpune duwe kan gitu. Kan golek HP, Mbah. Eh, aku HP entek loro nek diantok. Tah. Eh, rung. Terus saiki tak jaluk. Eh, rungono to ta? Tah. Cek lende HP aku ono nomormu ya.
nomormu jarak wong e. Oke. Aku ana nomormu ya. Enggak, nomornya apa sih ini sih? Kok dak buku dak nek foto aku mah susah. Wah, raimu Inggris. Lemu aku medal. Nyapa mbok Mbak ta? Yo, apa awake juga tak ngro. Lemah to. Piye kalau mungkin kok ora ada sik iki. Yen ning kono ya reket meneh. Yo ora ning kono yo. Penting lemah e mesti medun lah. Rasa jendit-jendit ta? Raup ta, raup. Mam, kowe mikir kok goblok eran to? Iya kakakmu iki. Wei, mikir. Oke, gue lagi ngusim, lagi ngomong sama Depren ya, ta? Iya, mubah ini loh. Wah, terang-terang, ta ini. Terang ngewangi mubah. Lo, ta ewangi dulu. Ta ewangi. Dah. Diwangi ragelam. Orang gelam, ta, sama Depren ini. Bagi nyanyi te si nyanyi sendang nyanyi balik nek wilo kan panjenengan oh mandor kowe wah. Iyo, ngamuk tata. Maika sapa to? Oh, ala kuwi to. Lah malah mbok jur lho ta. Deleming iki opo deleming? Ya, aku tunggu sih tak kuih ditanggap loh, aku saiki kok ngono kue pra urung duwe-duwe. Kue duwe untuk rekaman ini duwe rong ewu. Rekaman dogmu untuk duwe ora. Nah lah dimasukin YouTube mau jadi nih apa? Siapa? Jadi nih apa? Siapa? Ini anak Surip. Surip? Yanto? Duduk, berhenti anak Surip. Kue kok isuk dulu, siapa anaknya Nani itu yang dimasuk. Jadi nih Nani dimasuk nih YouTube. Kok iki gara-gara bocah ra genep iki ya. Masuk ning HP wis dadi pangan tempe. Duh aku mung entuk duit. Iki yo seneng budoni wong ya, Pak. Wong golek market obrok kesel wae iki lagi bayi banyu-banyu. Eh banmu mburi anyar ta? Banyu iki banyu aku matamu cecek. Ora ada masalah banyu karo berarti ngendok dhewe. Terus dibayi dulure dibayi songkone kadhe Mariam 5 kilo. Ora antuk anu to, Kak. Apa jatah ngono ku jatah? Beras jatah ndek iki teko kaum guava entuk 2 kilo setengah. Kok santunan teh, Bu. Tak ping di dalan sekolahan gitu. Tak brokne gurune takon nggih makani gurune yo nawe. Iki nggih makani pari sudah turah iki.
Lah menye iki tapi loro orang ada karo kok banjate mbak. Elek menyeluk gurumu njuwangar ta? Tapi nek lek wani ning sekolahan konangan tutar di nganu di sambuk nang tutar gak kena. Ini lanang dipakani awake ben anak isine. Lah, Pak Perin lek ngono. Lah nek mangan makake yo ngandok ra nang isine. Apa aku tandang gawe rasa-rasa. Engko lek didelok gurumu piye iki ta? Rene ning datane sekolahan senang aku nganu ben nyimak tugas iki mau lah karo apa iki dikon buka tas e lah iki tugas e iki kok kon mek paye papat iki kan 5 sing papat nek kan wis tumpuk kok genepi sitok nek tambahin nek 6 iki wis kelenger paye iki kurangi sitok lek ngisi mah kon ngisin mah Wah, iso men. Ngenyek to di. Ngenamu. Tugase rong lembar, telung lembar. Ing ngunaku SMA karo SD rong lembar. Lek wis SMA SMP 5 lembar, ngono karo yun karo tugas. Ngono akeh. Nyeluk gurine jo banggar. Cangkeme dhewe, cangkemu yo nggih ngono yo ora masalah to. Wis. Sip. Pokoke sip ngono ta yo. Tak arep turu, kek bali. Sik ta, sik kene sik ta. Dah, eh. Arep iki sik yo. Gelem e? Dah. Eh cemplung ning sumur. Cemplung sumur. Iki mikirmu ya waras apa bocor ta ini? Kowe bocor halus. Ora to, bocor sing ngerti golek dhuwit. Nek ta aku bocore ra nemen tamu bocore wong depan ku andel. Eh aretku lho kuwi. Aretku tuku iki. Tuku ning ndi kowe? Apa? Arit goangnya lho. Dongkal iki mari dongkal. Dongkal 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 ra landep blas. Ora landep, ora landep. Sarangi usik to ta? Ta. Ta. Nyuluh kecot ya ora. Kecot rong cakep bae mboten ngoci. Kapan? Pi kecot tak iki. Foto keramika sih. Yo jarang metu bare bengi metu ya jam 10. Denane golek jam 7 nganti setengah sekolah yang tetap timbos. Jere arep sing lemu iki jere. Endi meneh banyu antuk ngilangi jere. Pantes jere yang iki. Ya asik. Amanya antuk ra ngerti golek dhuwit, terima mbathok ae. Nah, ini Yanto karo Yanto dipakani Yanto. Yanto. Yanto teng jolan lha ape. Tak omahe kowe dhewe doan nek tak tambahan Yanto. Aman iki ta yo. Aman. Proses penalian rosokan. Iya. Toti boy, kira apa enggak pacar emang gaya, cuma gaya nganu gitar, cuma yang gula musungi sampah nganu lo. Ya mau tuh sampah kok. Menyak kancaku saya gitu pindah neng Bondowoso neng prosesan sampah aja nih dandi gaya bayarannya tambah tunggak nih ya. Pacarmu saya gitu. Kadang yo diwae sekolah nih takon jalannya kapan urap keluar. Siapa sini pacarmu tuh? Anto. Anto lagi lagi. Yanto lho ya. Yanto. Kok GR men to? Yanto omae ndi nah, tak paranane Dan. Dudono alamate. Yanto sing ndi to? Yanto sing tambute rada jegrak ku lho. Oh, Yanto kan jago to? Oh, main ndi Dan? Ke ringin putih. Ringin putih. Tugu lilin. Karo ngene Bimo anake Toto sing Jomo itu gulilin malah kok ngono. Tugu lilin. Tugu lilin. Kok ngawur kae. Kok kadung ngawur di pateni Bimo klenger iki Dan. Bimo ora tok gedeng ya. Gedeng. Ora ora to di paling ora dirapekne karo kok dadi gendeng. Takon ora dirapek ngedekne takon. Takon urung mbok jawab. Tombok iki ning ndi?
Wah. Iya jepreti matane. Tapi pacaran awakmu. Iya. Iya. Kirene gembung. Antok iki mati kurah duwi e karo tetan ngenyek kowe. Tapi direbut karo mlaku ngono. Raine gembung e aku kuwi. Tenane nggo arek wedo. Ta, ta. Tambahi 3 lom. Ta. Wes ana to ta? Yang mau ngomong ta? Ta. Kalau ta. Dikai tambahan rasoan lho. Sik to ada iki kebone cilik-cilik. Allah mohon wis. Ta. Tapi direbut mlaku ngono. Iya, tapi gue dibayar 5.000, 10.000. Aku bagiannya kelakai gitu. Ini bagian berapa ya? Iya, 5.000, 9.000 gede. Kalau dengan barang ini milik kecil, milik kecil ini raya mak. Ini cek pacaran gak ada topi? Iya, gak ada. SMP kos bodoh. Ini sabunak kok, banyak kok. Banyak kok sampah gue ya. Ini lu ya, botol ini lu ya. Gue tukang cacah. Gula ini tambang apa tampar lah habis ini kan diterapi telu papat. Eh sih telu papat. Wah dukun ya pemeroh. Lah iki kan ya kena tas enggak ada. Jeneng apa kuwi jene? Total. Botol. Wah mu botol. Mocone lho. Las. Las. Kuwi mocone ngene lho ta. Harta tahta. Tuk tuk tea. Lagi mau gua apa anu iki mau? Nggih dungal-dungal iki nggih nyuci. Ora nganu kan tangane bendang. Sing gersih to ta kowe iki lak takoni kok. Eh, ta. Ya ali mule tak kowe ta. Ta. Oh. Lah iki kok kebelan nglebokno kedus mu apa kebomu? Grendeng sepur iki. Iya, Mbak. Lah. Iki oh cakeme. Lah, kok ngamat to Toti? Iya. Eh, Toti. Toti lali nang belakang. Elek berapaannya betoti ya. Sama. Kok dengar enggak?